ane meo sepo kita rahmati meo se nabi panutan Nabi Muhammad nabi kang pungkasan engkang marata para manusia engkang mentah kita supaya ngatoi dosa di timur matahari mulai bercahaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya semoga kita masuk surga. Tinggi gunung ya nona kampung Melayu sarang malingkar di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melihat terlalu tinggi menjahit sarung benangnya ikal jarumnya putung ngatien putung sapa sing ganti ngarono pemuda Jawi nama Islami agami Islam ya nona sudahlah terang asal dawe dari pangeran Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Adama fi ilmillahi sholatan daimatan ditawami mulkilahi tombati kulimo perkarane kabeh pisan maca Quran lan maknane kabeh pindho salat bengi lakonono kabeh telu wong kasoleh kumpulono kabeh papat kang ira engkang luwe kabeh limo dikira wangi engkang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insya Allah Gusti Pangeran ngijabahi doelingo wong urip iku sedelong aja akeh aja sungkan yen do poso yen ora poso akhire bakal delongso sebab urip ninggal poso abot donya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad
Kuningan yo mas yo diputung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake gunung-gunung digawe sawah jar kepiye oleh banyoni durung-durung wis digawe susah jar kepiye anggen lakoni siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo atiku lagi nandang prontong sapa bisa golekake tombo kuningan diputung-putung sapa bisa amatreake yen kelingan atine bingung sapa bisa amareake Wes suwe ora jejamu jamu pisan kok godhong telo wes suwe ora ketemu pisan digawe gelo panase ning alon-alon eyupe ning kulon omah ayune ora kemiyong bubrake wong omah-omah panase ning alon-alon eyupe ning kulon omah ayune ora kemiyong bubrake wong omah-omah siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo sapa wong sing sregep ditunggu besok yen bisa mlebu swarga ning alun-alun eyupe ning kulon omah ayune ora dipiyun bubrake wong omah-omah siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo atiku lagi nandang prontong sapa bisa golekake tombo wes suwe ora jejamu jamu pisan godhonge telo wes suwe ora ketemu pisan kok ora gelo ali-ali matane telu ilang siji jagor mlumbangan besok kapan oleh memantu tak sumbang sarung pekalongan aku mau sarung pekalongan sing tak calo salendang biru gua mau duwe bojo colongan sing tak calo rasi bangulu Allah minta ampun kali ini duduan Allah minta ampun kami ini sebab banyak dosa saudara kami sebab banyak dosa saudara kami astagfirullahaladzim ya Allah nyuwun ngapura aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini aduh Tuhan Allah minta ampun kali ini sebab banyak dosa kesenian kami sebab banyak dosa perkumpulan ini mau berhenti sekali lagi astagfirullahaladzim amin amin ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin amin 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 ya Allah rabbal alamin astagfirullahaladzim ya Allah nyuwun ngapura di timur matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia Muda Islam Indonesia, Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita
bersama menjunjung agama Islam yang terpoyak. Dengan sungguh kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah ya terang, asal dawuhe dari pangeran. Ayo pro konco ngaruwono rukune Islam ya iku limo sadat loro rukun kasiji biswa sira kalawan ngaji. Duh, leboke panas ning alun-alun, eyo bening kulon omah. Ayune ora kepiyun bubrake wong omah-omah. Aku papat limo enem pitu wolu songo, sopo becik isu besok gede mlebu swarga. Wes suwe ora jejam